You, right, you, Saputro. Thank you.
Kasih tepuk tangan yo, rame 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 rame. Ditakoni wong kene iki. Ibu-ibu sedoyo, bapak-bapak, adik-adik. Satone Mas niki, saya napa mboten? Elek ya. Setunggal meneh ya. Oke, neh wis to koyo biasane ngono ya. Hooh neh. Tepuk tangan semuanya. Bro, kowe nyapa? Ayo wis to, kene latihan iki lho. Tepuk tangan. Sing satu sing tenanan ngono lho.
Dudono wong ning keras kene iki lek samane pinter salto. Wih, ayahe apa? Cek to, iki urung lho ditakoni, pripun sedaya saltone saya nang mboten? Setunggal malih nggih. Setunggal malih nggih. Oke, ayo leh Mas, monggo. Hei, Run, Kirun. Hei, salto nih. Penonton kini gung puas. Dulu awe salto. Ibu iya nyepai duit. Hei, kelambi abang, bu. Hei. Duit, layut. Nah, wila dicepain. Nah, iya, iya, awe sto. Aman, aman. Wih, jalo diwi yuk. Si nyamar kono ya. Wah, sik. Hei, sik toh. Nyambut gaya disik. Satu disik lagi kok oleh sawer kan bu e ono lo blek wiki diomongi kok ayo mas neh ayo satu neh ayo ayo mas neh yagi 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 sak apa ngene mbak lem iki cocok ayo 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 nangis iki ayo ayo nangis lho kowe iki rangesane yo kagum no bocah cilik wong raine koyo coba bakal ngene iki yo nggo cilik cah cilik lha kowe iki raimu lek welek koyo ngono lho to jek jek eh nangis lho nangis iki lho iki ngono pitung dina wing kowe ora pengen delok jaranan mulih delon sawanen kuwi hooh sampean anu ya dik engko anu mandi kembang tujuh kerupa ya lho eh kok ngono to? Mandi kembang. Lah piye lo model to solar lo. Eh, Ron. Aku tak kon satu to mau. Satu kok kono langsung rono ngono lo. Rasa gondol cacili. Satu nih. Penonton kene gong puas we urung satu kok. Ah, we. Lah jadi ditekoni, ibu-ibu, Mas Kirun sampun satu nopo dereng? Ha. Ha. Wong keras iki kompak. Oh, panjang jangkrik. Hei, wong bro dadi kompak kabeh. Ora tau ngapusi wong ngene iki jujur. Ora ngene ngono blek. Do wong ya. Ora ning ngono, ning kene keras ngene iki ya. Aku main ning main mantanku tak omong ngono. Piye? 12 tahun ndak ketemu. Sopo? Napa? Sopo? Main sopo? Mantan 12 tahun ndak ketemu blek. Ning kene iki? Heeh. Saman pengen ngerti opo ndak iki? Ya pengen ro lah. Iki lho buke iki lho. Lho ento. Kuwi aku ngenteni ket moang lho buke. Tak kira iso apa? Iki dirajut satu nera. Iki ngono cintaku. Kuwi mau cintaku. Lah senyumane lho to. Weh yo. Ana Cek cek aja diguyu Bu, salting kok malan. Tapi yo be aja yon, bad mood wisan wong. Aja ngono. Ya wis, ayo satu neh Mas. Monggo, monggo. Dicepaki duwe lho, ayo lho. Cepaki lho. Ya Bang lho. Ayo Mas, mari. Lah santu saya to. Tepuk tangan yang meriah. Dicali duit tak mau no, dicali kerikil kerikil cacili cili lah, bocah kok aneh aneh. Yo mana nyambut gaya disek paling, iki opo lo cacai. Seto, lagi tanggapan pada oleh olehan ini to, enak saya oleh es, deh lah. Peh, lagi aku oleh opo iki, dulu. Apa? Oh, aku selain bengok. Lah kok sakmu ngono kian iki padhuan. Monggo sing gajah duit receh. Pure rene kabeh. Rek kula
Ya Allah. Iya, bosnya nyawer ora. Bosnya nyawer. Woi. Walah, wong kene iki loman-loman tak omong ngono. Ning desa Keras nggih. Niki desa Keras nggih. Purwo Purwodi. Keras niki anjing ya loman-loman. Tak dongakne engkang nyawer sedaya diparingi berkah rezeki engkang kathah. Loh, ora isih muni amin iki tane ya wejane. Amin endi? Sing duwe utang, utange ndang lunas. Iki apa ora duwe utang kabeh to ora semune amin iki. Loh to. Sik to, Cah. Mas iki wis dibiyarne jarane wis. Mas. Lah iki padha. Loh to. Lah wek. Iki rong nyambut gawe iki. Hei, sik to. Nyambut gawe dhisik. Lah nggih. Sik anu. Oh, anje yo tuyul bocah loro iki. Rene dhisik. Hei, bloyan bloyan. Sik to, tak nyambut gawe dhisik. Iki piye to iki jane? Aku lek sing kuwi ndak butuh duwite aku kuwi, Ron. Aku ndak butuh duwite lek kuwi aku. Butuh topine. Sik to, hei, Reno. Opo? Delok ana iki piye to jane iki? Nanti selak es aku. Bayo. Apa to? Ya, sitok-sitok tak bandung matu malan, kok. Beh. Boyo sing sabar ngono lho. Sabar aku yo seneng mundar-mundur jangkrik. Bih, ikas ora to jane. Sing dhuwur kuwi lho. Bo sing sabar. Sabar aku. Kabeh iki yo sabar. Duwe to. Yo, kuwi nek dalile barang lho, Blek. Ade rada maju rene, Ro. Wong sabar. Sabar sprene ade satu. Apa ro enek acarane? Apa ro we? Acarane iki apa ora ro? Ora ro. Padha. Lah kita teko aku yo. Lah kowe iki nyambung kok nggih galongan nggih sandangan ngene iki. Peni dijob blek tanggal 21.00. Budal aku. Loh. Lah iki acarane apa to, Mas? Sunatan. Sunatan? Heeh. Tukang sunate sunat eh tukang sunate. Acarane apa to, Bu, niki? Sunatan. Ini sing sunat. Loh. Sing ndi to? Wis sunat to? Oh. Yo sunat meneh. Ya ora. Gak-gak, wes sunat apa ya? Ya wes. Pimindo, ngepok. Orang acaranya apa? Tren sunatan dong? Apa? Bersih desa? Apa dong? Iki acara. Intinya acara ini jaranan lah, Rung. Ngono wes, acara ini jaranan. Mugi-mugi sing nanggap diparingi rezeki yang kang kata. Amin. Diparingi barokah. Amin. Panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Lek duwe anak rong rabi ndang rabi. Amin. Wis ndongane apa ora? Kowe ndongane apa ro? Desa kene apa ro we? Ro. Apa? Apa mangke? Loh. Purwodadi. Kowe iso gak ngerti nek Purwodadi ya apa? Purwo kuwi kuwi alas. Oh. Kowe ndak tekan ngene iki. Purwo kuwi alas, dadi iki wis dadi. Dadi kuwi sing alas sing wis dadi. Ngono lho, Blek. Kecamatane Keras. Keras sih artinya apa? Keras. Heeh. Atos. Lah apa? Ya bener. Lah apa? Ya tapi kan sing sing apik. Iya ya, matan duiten lho. Iki dina bote duit ta, ora dulur iki. Piye? Kowe piye? Ya bener lah, bener. Heeh. Kowe iki ngene iki lek tanggapan ngene butuhe mek duit ta? Iya no. Kowe iki piye to, Blek? Lek iki adik golek sedulur. Ora, butuhe duit iki golek gas LPG angel. Hei, keras ngadilu yang golek gas LPG angel nggih, Bu. Nggih. Ha, nggih sedaya. Lah kok malah curhat ngono lho kowe iki. Sambat iki dina aku. Ora ning ngono iki aku ning kene golek seduluran ngene iki isin aku terus terang. Kowe iki gawane dhuwit rono rene. Mek trimo njolak jaluki ngono kuwi. Aku isin sebagai seniman ngene iki. Telek butuh dhuwit ngene iki. Butuh dhuwit. Nyapa? Lah nyapa? Lho, aku butuh dhuwit. Wis sedulur, wis dulur. Butuhmu dulur. Duit. Lah iso to. Kok yo. Wis iki dilanjut salto ta. Ibu-ibu kerudungan putih. Bu, weh, kacamataan. Bu.
Iki aman wi aman ngisor sing dhuwur lho. Satu sama nyamer. Lho. Lah ngomong iya bedmu rupane. Piye? Oke. Satu terus rapate satu duit akeh ngene iki. Iya amin. Sing nyawer muga-muga utange ndang lunas. Buanter kabeh jangkrik, tatap wae. Ketatap mulu. Piye? Tambane, ya alhamdulillah disyukuri. Saiki wae gandhe wayaku. Ayo. Aku ya. Barang. Sini aku iki. Kadung tak kon nepuki tangan. Hei, Bayu iki rene BPJS e goblok iki jaranane iki. Kuwi aja ceblok ngono to. Ora ning ngono iki ujug-ujug tanganku nek sing ngene lho, Blek. Lho. Ora rene sing ganggu ro. Nek dhewe lek kembange iki lho. Oh, ati-ati sing ning kene iki. Iki bapane piye to jane iki kabeh iki? Iki bapane piye? Lah iki rene demite dileh ngono demite iki. Ngesane anak wayange ceblok. Jaranane rene BPJS e, Bos. Heh. Jajal, jajal. Ya bener lah dileh ngono tok. Tak kira ngelih demete yo. Regete dileh malah. Kuwi mek. Yo. Saiki ganti atraksi. Ganti atraksi. Kaya ning dhuwur-dhuwur ngono kae. Ning dhuwur-dhuwur apa? Gendeng. Iya. Ngebloki ndasmu. Ayo to. Thank you.
bleki silet iki. Iki rai to. Darane kloset to. Piye? Napa? Heeh. Ya. Hei, Ron, sosok neh, lek tanggapan. Aja nggih wajah sing iki ya. Iki sing biasane elek lho, ya. Ayo neh, Mas. Gedang kripik telo. Titik edang penting rata blek. Ade kudu matur suwun ya karo desa Purwodadi. Purwodadi. Majur ora maju. Heeh, ya. Ning mburi yo, iki yo ora mek ade to. Iya bener. Ning mburi yo enek kewan alas. Apa ya alase? Kucingan, ketekan, jerapah, kudanil, cicak, kaki seribu. Kudanil, jerapah. Yo kan enek lho. Aja gemen-gemen. Bayu iki tone kebun binatang. Kabeh yo. Kabeh. Lho berarti sak munyuk. Lho, munyuk jodeng aku weh. Ya wis, heeh. Ajeng kudu matur suwun. Alhamdulillah. Mugi-mugi Nyubayu Saputra tambah jaya. Ora, aku arep ngomong dulu. Ayo. Ya muga-muga jarene Nyubayu Saputra tambah jaya, tanggapane lancar. Amin. Ulah ngarep yo maene ning desa Purwodadi. Amin. Mugi-mugi desa Purwodadi diparingi kesehatan sedoyo nggih. Paringi seger waras nggih. Alhamdulillah, temriki pun loman saged maringi nggih. Ya Allah, cinta kula nyawangi dolan kaya ngono lho ya Allah, bae lan. Lho. Iki apa neh ya Allah? Ini, wis. Apa utangmu akeh? Ini, wis alhamdulillah. Ya, iki bariki nek kewan alas. Ya, ya nek bantengan doa. Bener, oh, terima kasih. Iki wau namung gegojekan kula dan teman-teman. Mugi-mugi. Seto. Dilut ae. Dilut. Seto, seto. Saiki ya. Ya, bariki mari, bariki. So, durasi. Umpami kula enten kelenta kelentu kula nyuwun pangapunten kang kathah-kathah nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyubayu Saputra. Sing no.
Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Suri. Suro iki. Suro. Oh. Wah, lama sak dudu. Suro. Yeah.
kita buat karang sutur jangan malam macam. Sedangkan diriku makin kuat untuk melangkah meraih masa depan. Kini hatiku yang terdiam sementara waktu terus berlalu. Waktuku tak akan sia-sia melangkah bersama-sama. Melangkah bersama-sama. Kita akan mendapat jawaban. Kami butuh jawaban dari sang penguasa, dari sang penguasa. Hati kecil kau jalanan, hati kecil kau seniman, hati kecil kau pengamen. Hati kecil kau pengamen, hati kecil
kau seniman. Thank you.
Thank you.
Tambah-tambah ke
Terima kasih.
Sebenarnya kampung Sarang Putri kami dulu. Minongko atur pasukatan salah cikibun. Saking kalau Sarang buat kemenikah dekat kau terakhir. Matalipun Simbo Barung Gurdo. Pramilo. Saking kalau Sarang buat nama sakit katurakan binara ingkang sengkecoh.